Ah, susah, susah. Poso wis rampung. Arep bakdo. Lanjut duit. Kancane tutu kaos anyar, kambi anyar, katok anyar, sepatu anyar. Lah aku boro-boro arep tuku. Duit ora duwe. Piye yo, ben iso koyo kancane. Tuku katok anyar. Aha, aku kan punya kelinci, jual kelinci aja, masuk. Surprise, gemuk, jadi duit gue. Iki wong digir tuh kiwa ngono. Wah, kahanan iki mumet. Balik kerja iki mau. Lah kowe ngopo nggo karo kaya ngono kaya pemulung wae. Iki kelinci iki tak dol. Dol piro? Ndelok kaya ngopo kelincine? 200 wae. Wah, ndelok barang isih to, 200, 200. Oh. Oh. Wah, ini cocok kuwi. Gua anakku oleh. Lah iya, bayaran wae. 50.000. Wah, muncul. Lah anu piro? 75 wis. 150. 150 yo ora dadi to. Moh wae 75 wae pokoke. Wis, tengah-tengahan wae. 100 tak culke. Tenan yo 100 yo. Yo, Sik, 100 sih berarti. Ya wis 100. Cono tak bayare. yo. Ya, duduk sih. 100. No. Oh, sik iki bos ya. Wis to. Lah kelincine endi kok reneng iki? Lah kan aku manut omongi sampean. Ngomong piye maksudnya? Bayar 100. Culno yo. Berarti kelincine bocor, oke? Yo, makasih Kang Wiro. Makasih masih untuk